Hah? Bang. Tato. Ye, berhenti, Bang. Ye. Bang. Ye, ini piye ta? Aduh. Hah? Ye. Bang. Tato. Tato. Hah? Hah? Beli sapa? Beli Kang Tol lah kowe. Padha beli Kang Tol. Ya sok beli neh. Ayo. Aduh. Wis mau burung. Gong. Hah? Tol. Tol. Kang, kamu di mana, Kang? Ini kamu Kang Tol kan? Yo, Kalau orang paling gue sing gue payung. jajal parani pi. Ayo. Kowe lek to? Gak. Kowe Kang Tol. Yo. Hah? Wong e yo. Kene apa golek aku? Nenek perlu ki. Ya wes, golek penatem yo. Ayo. Yo. Pak aku pada-pada karo pane cari Mas piye? Ora aku yo, Lah sapa? bojoku. Bodom sapa? Buta. Bodoh buta buta karep piye? Lah celukane buta kok. Lah nama panjangnya sapa? Buta warna. Bojoku lho, pas lat warung. Diceluk buta. Ngasih saiki lho jek diceluk buta. Aku jane ora trimo. Ora trimo aku neh bapakku dipada-padakno karo pakane cari. Aku ya ora trimo, pakku gede dhuwur, brengosen lho. Gagah lho, kurang piye pakku? Gagah pakne iki. Pakku sangar lho. Nek pak niki ra ning apa-apane, heh. Ra ning apa-apane pak niki. Gagah pakku. Aja ngono kowe. Lah gene, kowe ora bang mandiri apa ora? Yo. Pakku sing didik. Hah? Biasa, Mbak. Biasa. Lah kira api ambek banyu apa ora? Lah kok gak iso bersatu wae. Lah iku Pak aku sing ra ngrestui. Hah? Biasa. Kira keyboard HP ra iso bersatu apa ora? Yo. Pak aku sing ngacak-ngacak. Hah? Biasa katakan iki biasa. Kira kota Banyumas apa ora? Lah iku lho sing nyebari Mas Pak aku. Ora Hah? biasa, Mbak. Kira lor kidul apa ora? Maune ning lor. Bapakku sing pindah kidul. Hah? Mas batu iso cair ora kuwi? Lah sing baperi lho Pak aku. Hah? Biasa, Mbak, biasa. Kowe ora apa ora? Ora. Jangkrik kuwi, asa tak ngomong. Yo. Kowe ora apa ora? Ora. Lho. Tak kira tak ngomong sau to. Yo. Kowe ngerti apa ora yang subur ning TV-TV kuwi? Gini. Iku Pak aku sing ngabuk. Hah? Ya aja biasa anu kuwi. Lah kira ndut listrik ora? Lah sing mateni manungsa lho. Lah sing ngisi token lho, Pak aku ora sangat. Hah? Sik. Kowe ora apa ora? Angin ribut. Gini, iku Pak aku sing iso misah. Hah? Biasa. Terus tolak peluru apa ora? Lah sing iso nrimo lho Pak aku. Hah? Biasa, Mbak, biasa. Kowe ora gedang raja apa ora? Iku dhisik prajurit. Bapak aku sing ngembang-mbangno gombal. Hah? Biasa. Lah aku ora kota balik papan ora? Lah sing balik papane lho, bapakku. Hah? Biasa, Mbak, biasa. Kowe ora kota Banyuwangi apa ora? Anane wangi kuwi sing nyebari parfum Pak aku. Hah? Lah kira kota Blora panas apa ora? Lah sing nggih cemburu bapakku. Hah? Aku lho sing nggih cemburu. Biasa, Mbak, wis biasa, Mbak. Kowe ora tulang kering ora? Iku sing mepe Pak aku. Hah? Ngomong-ngomong jog sik mang lak donga-donga nyot dhuwur e. Lah ora laut biru apa ora? Heeh, sing luar negeri to? Yo. Lah iku sing ngecat Pak aku. Tapi online, tapi lho ora dibales. Hah? Wes, meneng. Tak dungok-dungokno kuping kok kering ndung kriwikanmu iki. Bapakmu karo bapakmu lho. Sik tuwek mbah aku. Duh,